Ya, yang apa? Nemu dados. Pujung mati. Ana pujung. Ada Mas. Sekar Gadung Indonesia. Ono Kimito Darsono. Sajane. Nemu kowe. Ngatur Roko Mas Sarno ingkang wonten Karanganyar. Mas Subur ingkang wonten Karangkates. Bambang Sutejo. Sedulur lanang ingkang wonten Ngayogyakarta. Kowe sing ngerti marang kahanane ati. Mayari yang mati lagu sing lepet ini. Ada pujung mati. Suwon Gusti pun mari sing mati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwon Gusti pun mari sing mati yang biarlah pergi. Ugi katur Bapak Asmara Santo Medion Wilujeng Dalu. Sekar Gadung Indonesia. Ayo dek pujung. Pokoknya tetap saja sih. Ayo dek pujung obat. Kowe sing paling ngerti marang Kahanane ati. Yani Usami aku sing lepet. Dadi siji. Ego. Matur suwun Gusti. Sekar Gadung lho iki. Ya ya. Kowe sing ngerti